iki nganti dumadining perang gedhe Palogakala. Para wadya balaku wis entek resik. Ora ana siji-siji sing mangga pulya nandhingi kridane Prabu Rama. Saiki aku arep takon karo kowe. Aku arep nanting marang rasamu. Sepisan iki aku arep takon karo kowe. Kowe duweni ceceking rasa tresna karo Dasamuka. Yen pancen kowe ora duweni ceceking rasa tresna karo Dasamuka, dina iki uga Palwagakala bakal tak rampungi. Kowe tak ulungake marang Prabu Ramawijaya. Nanging yen to pancen kowe duweni sethithik rasa tresna marang Dasamuka, kowe kandha marang aku. Kowe kandha karo aku, Sindra. Raja. Piye? Iya. Dawuh pangandikanmu kabeh wis ndak tampa. Kowe mau kandha kalamunta. Kowe nanting rasane Rekyan Sinta. Duweni ceceking rasa katresnan apa ora marang kowe? Ya. Para gagi pidangetno aturku. Yen to pancen kowe duweni rasa katresnan kang gedhe marang Dewi Sinta kadidine Gunung Mahameru. Kalungguhan iki para gage buktekno marang jagat kalamunta kowe bisa merjaya cilike gedene nigas janggane Prabu Rama. Tak tidake tenang Sinta. Para gage tol. Rawijaya. Rama, kalungguhan iki dibuktekke. Kowe aja mung mesem guyu kaya pethuk gedangan. Rumangsa menang. Ya. Rumangsa menang dene munyuk-munyukmu. Kabeh wis iso mateni Senopati Pinilih kang mapan ning negara Ngalengkadiraja. Ya ngono piye? Kalungguhan iki dibuktekke ana kene. Nadyan to aku mung ijen tanpa ruang, aku ora bakal sulap nandhingi marang kridamu, Rama. Temak bathok mata ploro ora ndedelok. Rahwana Raja Ratu Angkara Murka. Yen to pancen kowe pengen buktekake ana ing paprangan gedhe Palwagakala. Ayo tanding tiyasa kelawan panjenengan ingsun gigit siung pengapit. Tabrak ganjur pecah dasmu.